tolu maksana kita. Tanjo! Kowe kabeh aja padha bali nang kraton Kediri. Lamun durung bisa lopo Bandara Tunggul. Terus kan kowe kudu sing ati-ati. Ajo!
yen to wis dadi pengayoman kae kudu bisa ngayomi lan ngayomi kabeh kawulane aja nganti mbang cindeng mbang oyot nanging ora bisa yen to wong tuamu tumindak kaya ngono mergo saben dina uteke kopyor saben dina ngombe waragan sak temah mlaku wae ora jejeg lamun to ora dituwah arteken kang pungkasan tut puri handayani yen to dadi ratu kae kudu nyengkuyung kawula cilik mergo anane dadi ratu kae disengkuyung kelangane para kawula senajan to ana ing karang pratisan nanging yen wong tuamu kae babar pisan ora bisa kae duwe telung ager-ager sepisan ing ngarsa tumpuk bondo ing madya ngenter kanca kang pungkasan nggo mlendhokke wetenge dhewe Jaya. Hei Ajar-ajar. Kowe kudu mengo. Sopo? Kowe uga putra mantu ana ing Singasari. Ora kleru. Pancen Nanging yo gene. Wong tuamu nduk tumindak kang nalingsir saka ing bebener. Kudune kowe patut ngelingake. Ora kok meh kowe ngombiyongi apa sing dadi lekase wong tuamu. Wijaya. Ajar-ajar rohani lho. Nganti aku dadi putra mantu ana ing Singasari. Tenane kabeh mau dirantam. Aku mung golek karingkian ana ing kraton Singasari. Lamun to aku wis ngerti kabeh karingkiane gampang anggonku ajur mumurke kraton Singasari. Dadi kowe dadi susup sadurunge daging. Ora kleru Dewi Jaya, mula sapa kuwi. Sahrene dina iki uga gendera Tunggul Wulung ilang wis ora ana pelangkan. Urung tan urung mesti kowe lan ruangmu sing nyolong. Balik ki tangan. Pancen ing sekawit aku mlebu ana ing pelangkan gedung pusaka ing Kediri. Kepengin nyidra anane Bentuah Agung yo kuwi bendera Tunggul Wulung. Nanging kasunyatane durung wae aku nyolong anane bendera Tunggul Wulung aku wis kedisian marang wong liya. Ilat mulunyu. Ora ana tinane yen to maling kae aku. Lamun to ana maling aku wis diwe pakunjaran kebak. Dimen maling kae aku kudu digebuki. Mula sapa Jaya, lamun to ora kok wenehke gendera Tunggul Wulung, bakal rudo pane paksa kowe Yen Jaya. pancen ke mojo kelawan aku, prajurit!
geser. Lah apa? Oh, malasan. Yeay. Ya, ayo. Nah. So. Apa? Kue. Ayawan. Kue. Kue ngo. Ngomong apa itu? Kue cara aku saya dulu nang kene. Lah kok ono, Kue ono aku kene. Kue kamu kapan? Kalane kapan? Mbok. Ayo. Goblok. Kue. Hah? Ora apa-apa, ayo.
Kemana rok? Apa maksudnya ini? Bocah setugel kok maju. Menyang butonnya. Cemani kan? Apa ini beda kok? Pakai lah bisa nih lari ya. Apa? Apa? Papat.
Halo. Mula Pak Bu aja do ngapusi ya. Aja do ngapusi. Panas, panas. Oh, aku ora kuat. Ayo guys, masuk. Nyepen piye? Wah nyepen pol artis aku gak kuat. Artis-artis ya kowe nganggo rok cekuk ngono iku gak izin kowe. Izin piye Kang? Aku iki tau wedo yen iki rok cekuk.
Wes seksi apa urung Kang? Walah, jos. Walah mandes ini kok aku seneng. Alah iya. Wah bengi iki ditimbali nang desa Nggodone, Dik. Iya, Kang. Heeh. Acarane Walimatul Khitan ngono, Dik Dimas sing disunatno. Muga-muga tambah pinter, tambah soleh ngono. Oh, cita-citane tercapai ngono. Asik Kang. Aku pengen duwe pacar kaya Dimas nek Kang. Bocahe bagus. Gayamu kowe iku ora ayu. Rupamu lho delok. Oh, mita mripatem gedene ngono kaya. Ora patut. Ora patut. Enggak, kowe penting awake dhewe bengi iki ngibur masyarakat Nggoda ngono ya. Ketoprak elek Mogol Wahyu Manggala asli saka desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye carane, Kang? Gampang, Dik. Langsung ae hubungi nomere Pak Mogol ngono. Oh, pira nomere? Takut terus enggak sing pino tak dudohno 081 biare Wahyu Manggala terbaru lho panggungnya anyar lho mau ketinggalan dari yang lain Dek. Oh jas Kang niki lho mari semangat iki udan terus piye Kang. Oh aja kuwatir udan kaya aja ilang semangat tetep semangat ngono ramene koyo ngene kok. Ora sama kowe ayo bareng-bareng delok Wahyu Manggala karo DJ Nale. DJ Wahyu Manggala. Passion, in my life you are my dear. Ya, singa macane Wahyu Manggala. Oi! Wah! Ayo
yen kowe isih ora gelem balekke anane gendera Tunggul Wulung kapeksa kowe tak pateni dina iki Ketapno sak budi nira Kowe kendo bondo Pancen bener aku. Wiwit kowe mlumpat saka geteng gedung pusaka ana ing Praja Kediri. Iya, iki mung tansah dak tutake laku. Lho bareng aku saiki ngerti yen tenane kowe kakang Tigan. Mbok yo dadi menungso iki sing mawas diri. Sing rumangsan kowe iki wis tuwa wis kempong perot jambul wanet. Bebasan kowe mlaku yen ora dituwak nganggo teken iki ora jejeg. Iya. Nyawamu wis ongkang-ongkang kuburan. Ora semane. Lho kok isih iso-isane kowe iki tumindak gelem dadi malih. Tejo telu ana apa to sebabe nganti aku tak rewangi krekel-krekel. Mlumpat tembok nyolong anane Bandera Tunggul Wulung. Mergo saka karepku aku bakal sabiyantulan Raden Wijaya mbalekake kajayan ing Singasari. Iye, balenono sepisan meneh. Balekake kajayan ing Singasari deg-gudeg.
kandhane malah muta-muta. Kuakeh aneh. Oh, guyu kok. Kowe guyu mau. Kowe iki aja pindhane wong mimpi sajroning melek. Lah kok kaya ngono? Lho kowe iki kandha nggonmu nyolong bandira Tunggul Wulung. Iki kepengin balekke kajayan ing Singasari. Ya. Kuwi tangeh nganggo lamun bisa kelakon. Jalarane Dalarane apa? Raja Singasari Iya. wis berubah, wis warata dadi lemah. Ngono ya. Teja telu. Ana. Senajan to dina iki Praja Singasari wis rata dadi lemah. Nanging kae ana tetembungan jeneng menungsa iki diwajibake mbudidaya. Ya to? Lah, menungsa iki diwajibake duweni panjangka. Jeneng panjangka nek ora dijangkah ora bakal lakon sepisan. Kaping 7. Sak tenane nganti ana kedadian Singasari brubuh iki bola bali iki undring perkara iki ya diapurmu. Ngut sik. Kowe kok bisa kandha yen brubuhe kraton Singasari iki jalari aku jasane. Sesela. Kowe iki salah sawijining menungsa sing ora ngerti marang gebudening liyan iki ya kowe. Ya diapur miku. Apa sebabe nganti aku bisa kandha kaya ngono? Kowe iki mbok eling Teja telu. Biyen kowe iki sapa, Kowe iki dukun manggonmu ning pucuk gunung, dukun ora patek mandi, uripmu melarat temurat gendong jagat, bebasan sedina mangan telung dina ora mangan. Mergo aku iki kenal karo kowe tepung karo kowe, aku mesake karo kowe. Yor kowe tak jak sowan ana ing Praja Singasari, satemah kowe diangkat dadi paranpara ana ing Singasari. Nanging bareng nak Mas Prabu Jayakatwang kepengin gecak perang ana ing Praja Singasari kamangka rikala semono kowe iki ngerti kahanan lan swasana ning yogene kowe ora gelem tutur-tutur, ora gelem kandang-kandang, ora gelem ngelingke anak Mas Prabu Jayakatwang, Perkara kuwi. Iya, Pancen kabeh kita jojo. Sing jalari kedadian perang Kediri lan Singasari kias. wah iya menungsa kok kaya Mergo apa? Pancen serik jroning atiku. Lah kok iso serik? Lho padha-padha kowe lan aku ki paranpara. Ya. Saben-saben kowe sing matur duwe panemu. Iya. Ing kono tansah digatekke diparu dening Sinuwun Prabu Kertanegara. Iya. Ning yen aku sing darbe panemu darbe usul. Babar pisan ora tau dianggep. Lho iki kaya-kaya aku ki dikiwakake ning Ngono, dadi mung perkara kowe lara atimu. Mergo padha-padha paranpara ning Singasari, ning sing luwih dipercaya iki aku, ngono. Ya. Satemah kowe gawe rekodaya, kowe ngubupi lan nak Mas Prabu Jayakatwang keng supaya ngecak perang ing Singasari. Kuwi pancen tak akoni. Ning nalika semono sing bodho iki kowe. Kok malah bodoke aku? Sadurunge Singasari iki brubuh. Aku lak kandha karo kowe. Iya. Kowe arep tak jak ngayom ning Kediri ngersane nak Mas Prabu Jayakatwang. Iya. Kowe ora gelem. Mergo kowe ning Singasari iki kaya-kaya dipundi-pundi karo
Singasari. Ya. Tundone apa? Bareng saiki Singasari berubah. Uripmu kegaran-garan. Bebasan sedina iso mangan sobyajok, telung dina ora iso mangan. Beda karo Resi Tejoto. Bedane piye? Bareng saiki aku dadi Parangkara ing Praja Kediri. Kepengin samubarang apa wae bisa kelakon. Bebasan uripku mubramu pindolina maju tak ada. Ngono ya. Tejo telu. Nah aku sing ngarani menungso kaya diapurmu iki tak ibaratake kaya dening wit kemlajeh. Kok kowe bisa ngarani aku? Mergo wit kemlajeh ora bisa urip nek ora nempel ning wit-witan liya. Padha karo kowe, nek kowe ora adol rai, nek kowe iki ora adol umuk, mbok menawa wae kowe wedi nek ora mbadhok ngono. Aku tak takon, Piye? menungso urip ki sing digoleki apa? Ya mesti wae nek lan kepenak. Nah, enak lan kepenak. Wah, konku budidaya kepiye wae wakon urip bisa kepenak. Nek ngono ya beda karo aku. Edan. Tinimbang aku urip kepenak nanging ancik-ancik sengsarane liyan, luwih becik aku urip mlarat tempurat gendong jagat tak lakoni lho. Wis cukup. Piye? Kajaba saka kuwi kowe kudu ngerti. Ngerti perkara apa? Yen Prabu Kertanegara iki mati saka astaning Mas Prabu Jayakatwang kuwi wis pas. Lah kok kaya ngono? Ibarate utang kuwi wayahe nyaur. Ngono. Mestine kuwi go ngerti lembaraning sejarah. Ya, Sapa nalika semono sing nyedani wong tuane nak Mas Dipat Jayakatwang Sang Prabu Kertajaya ya dandang bengi. iya. Iki ora liya keng Enarok wong Singasari ya. Ngono. Dadi Jayakatwang kepengin ngudi tuwuh bab perkara sedane leluhure. Apa to sebabe kok nganti rikala semono? Prabu Kenarok iki tega lan mentala mateni karo Prabu Dandang Gendhis. Jalaran kae salah sawijining raja panguwasa sing kejem lan bengis malah kaporo. Dheweke iki salah sawijining menungsa ning dheweke wis wani-wani ngaku dadi dewa. Akeh korbaning para biksu, para brahmana rikala semono sing ora gelem ngakoni lamun to Dandang Gendhis iki salah sawijining dewa satemah dikisas ditumpes kelor. Iki kaya ngono. jeneng ratu kuwi panguwasaning tanpa winates. Ngono. Bebasan abang arep gawe jojo digawe abang kuwi panguwasaning ratu. Jeneng menungsa kaya ngene iki ora pantes urip ning jagating Padang. Kok upama nganti kebacut-bacut Prabu Dandang Gendhis ora dipateni lan Prabu Kenarok, jur kepiye nasibing para kawula ning jagating Padang lho. Wis cukup bab perkara kuwi. Ora perlu dibacutake. Ha iya. Sing wigati Piye? gonku nututi lakumu. Aku mung bakal njaluk balining Bandira Tunggul Wulo. Kowe kepengin njaluk baline Bandira Tunggul Wulo? Ya, Kena. Nanging kabeh kuwi mau ana syarat lan saranane Tejo Telu. jur apa syarat-syarat? Yen wis gemblundung sirahku ning papan kene Bandira Tunggul Wulo tak pasake. Kowe nang Ora iku ayo. Hey!
Tanpa ono kowe aku mesti mati saka tanganing Kakang Resi Kujat. Ginanipun murid menika menapa, Bapak? Mila kula ngamat ngawati dumateng panjenengan menawi wonten kahanan ingkang kados nanten kula bantu dhateng panjenengan. Yen ngono aku ora rugi kabeh murid kelawan kowe. Sing prayoga Gandira Tunggul Wulung dislametake boyong ing Gunung Pandhan. Satenane mentas wae aku iki tanding gelut karo Tejo Telu. Rikala semono Tejo Telu wis kelakon ndak tingkes arep tak tamani Aji Jaya Kawijayan. Ning ora ngerti sangkan paraning dumadi. Aku dilimpe pawongan saka mburi. Nganti aku gemletak semaput kuwi mau anggit. Anggit, aku rumangsa potangan budi karo kowe. Njur sesulih apa sing pantes kanggo liru kuwi mau, Nduk? Bapak, pedha menika pun ngendika ingkang kados ngaten. Jalaran menapa? Agenipun kula tetulung dhateng pedha menika ikhlas lair batin. Mboten mau pamrih menapa kemawon, Bapak. Tembungmu sing kaya ngono kuwi mujudake luhuring bebudenmu. Senajan kowe nandur kabecikan karo pawongan ning kowe ora gelem eling-eling. Mula kanthi kuwi ngene ya, Nduk. Terus putih, Bapak. Ora prayoga lamun to wong tuwa iki utang bebuden karo bocah nom. Mula iki tembung upama lho ya. Jeneng tembung upama iki rak kena bali to, Nduk. Nggih menika leres, Bapak. Kowe ra isih prawan. Nggih. Lah, aku duweni anak isih Joko. Kakangmu Lembu Tirta. Lajeng Upama kanggo liru aku iki kok rada bingung pomo aku arep ngomong apa. Ora kepenak kabeh. Upama aja guyu lho. Upama kowe tak jodokke karo Lembu Tirta ngono kira-kira gelem ta ora, Nduk? Kula? Iya. Kula tipe jodohake kalian Kakang Lembu Tirta. Heeh. Nyuwun sewu nggih, Bapak. Ki menawi Kakang Lembu Tirta menika purun kalian kula. Ki menawi Kakang Lembu Tirta tresna menawi boten kados putih, Bapak. Sing baku iki rak kowe kira-kira gelem apa ora upama tak jodokke karo Lembu Tirta. Menawi kula nggih purun-purun kemawon, Bapak. Gelem. Nggih. Jalaran boten kula selaki. Estunipun kula menika nggih tresna kalian Kakang Lembu Tirta. Ngono. Yen panjen kowe iki tresna karo anakku Lembu Tirta, bab perkara anakku kowe ora usah kuwatir. Mergo aku ngerti watak wantune Lembu Tirta. Iki bocah sing ora tau mbadal marang dawuhe wong tuwa. Ngaten iki, Bapak. Mula kanthi kuwi rening dina iki kakangmu Lembu Tirta iki isih nyambut gawe ning Kutaraja. Ya sawetara kowe sing sabar ngenteni tekane kakangmu Lembu Tirta, ya. Kula rantos kok, Bapak.
kula sawetara ayo bali ning kabuyutan Kudadu. Ngaten, Ayo. monggo Bapak. Loh! Bandera tunggung iki mau rak digo karo tejo telo iki mau. Wah, cilaka iki. Kang Sarah apa dipun pegati? Ya, mbok menawa wae durung titiwan cine Raden Dian Wijaya bisa mbalekake kajayan ana ing Praja Singasari. Ngaten iki, Bu. Nanging aku duweni kapitayan. Terus pundi, Mbah Bu? lawas, mbah enggal ing besuke sing bisa mbalekake kajayan ing Singasari ora ana liya Raden Wijaya. Iki ngaten. Mula kanthi kuwi ayo bareng-bareng ndedonga nusane Widiwasa. Muga-muga kasembatan apa sing dadi Raden Wijaya. Ayo.